Monggo tak sawang kono mara dayoh ning omahe wong sugih kok ming kathokan training. Nek sing mburi mono ya rada lutung. Nganggo sandangan monggo tak sawang sandangan kesatriyan sajak sing mburi kuwi satriya. Ora mengko sikik Mas, sampean kuwi sapa? Ana menungsa kok nuwun sewu, matane amba, monggo cangkeme nduwer. Sampean sapa, Mas? Dan piye, Gong? Kuwi wong ki sugih sithik kok kementhun, Mas. Tanpa taliwara moko panjenengan kalih kula mriku dereng tau tate wanuh. Dereng tau tate kepanggih. Nembe sepisan menika kula kepanggih kaliyan panjenengan. Lah kok sampean ngendika napa kula lali karo sampean? Monggo nuwun sewu. Le sampean ngundang jeneng kula niku Jangkar. Jangkar piye? Ming trak-truk. Monggo kula teng mriki niku sakniki juragan. Kowe juragan rak saiki. Hah? Kowe aja ngilang-ilangi lho kowe. Kowe kok kaya ora kenal karo aku, kowe kok ngarani nek aku lagi tepung karo kowe sepisan iki. Kowe aja waton bisa ngucap ngrasani sing gawe lara atiku. Ora mungkin sampean niku sinten? Bagong. Heeh. Bagong. Sing pundi? Alah truk kowe kok. Engko nek aku kowe nantang sing di omah mengko bodikate sing maju wae. Lah sampean ra cah digdaya. Lho lah iya, lho lah nggih. Ora kok sik, sampean kok ngendika nek Mbah Sanaku sugih lali karo sedulurku, sik aku ora tau ndek sedulur kaya sampean iki, Mas. Wah, jan wis repot kowe iki. Iki nek Bagong nek. Bagong niku sinten? Bagong ki anake Semar. Lho, kula niki nggih anake Semar niku. Wah, kowe iki kowe anake Semar nomor 2, aku anake Semar nomor 3. Weh. Walah. Bagong ta iki? Wah, walah, kowe kok iso kere terus Bagong. Wah. Piye iki? Ayo kere wong ya aku ora mbok jak mukti. Ora engko sik. Piye kabarmu rak ya apik-apik wae to? Apik. Wah, jan wis kene ngrangkul aku kene. Oh, jan wis ora ambumu wangi wah. Aku kok ya ajeng mambu pertalit wae ta. Aku kulaan terus ben esuk kowe ra. Slamet to le sowanmu. Heeh, wah jan aku pangling. Aku ya pangling. Kowe kok ana Petruk kok apa sandangane mampir kok rupamu ya isih elek. Hus. Kowe ra elek-elek oke sugih, bojoku 7. Wedian, Den. Piye? Kula mawon disaingi niki. Ha piye? Bojo kula mawon mulih ngalor niku. Ha seprene urung bali dereng. Kayak niki Petruk mak bojone dadi 7 wedan-edan. Ditundung mergo gawe keluputan karo bapak, gawe gelatine bapak kok. Malah iki teko ning negara sabrang kene kok iso ndek omah gedhe kaya ngene. Anu, Truk. Apa? Iki Ndara Antasena iki kowe kelingan ora jaman biyen. Kowe gulang-gulung ngulon wetan ngalor ngidul kowe bareng karo Ndara Antasena kowe kelingan ora kowe? Ayo kelingan ning biyen Ndara Antasena ki ora tatonan kaya ngono kuwi. Ayo karang ya le genco mundak pangkate kok kedan ki. Iya. Kelingan ora kowe? Wah nggih kemutan to nggih. Wah Raden Antasena. Heeh, Truk. Weh, ajeng mboten iso basa sampean. Ayo pancen aku ki satria sing tunggal kewarisan. Dadi aku diwenangake ora basa karo sapa wae. Nggih. Wilujeng rawuhipun slamet. Bekti kula katur ya tak tampa wah. Nadyan kowe wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendhoning kowe ora lali ngaturke pangabekti kang ursane bendara. Nggih. Kula rak riyen nggih kemutan jaman nalika tesih dados panakawane sampeyan. Heeh. Kula mesti dadi bature sampeyan. Lah iya nggih. Pun prayogiaken Raden Antasena. Ya. Kaya ora kurang kepenak sowanku Truk. Wah jan iki omahmu apik tenan. Kesatran Randu Gumbala we kalah. Agek piye, Gong? Oh, piye apane? Omahku wis kaya ngene apa gek omahmu isih ajeg mambu telek pitik terus. Kowe mbok ya aja ngilang-ilangke dumeh ning ngarepe bojomu terus adine mbok sia-sia. Semelang aku gendak Purantawati meneh. Oh nyatane kowe iki wis konangan ping 3. Wah konangan ping 3 kae. Tapi tekno wong ya padha geleme kok.
Lah iya ning ra ora sing sak mestine ono Mbak Yumu. Iki Mbak Yumu dhewe. Mbak Yu kae. Wah iki mulane kok Petruk saiki lelunga karo bojone terus saiki dadi sugih kaya ngene Gong kowe ora. Ngene, Truk. Piye? Anane aku sowan rene karo Ndarantasena ki aku rameng wong loro, aku rameng ijen. Aku rameng karo Ndarantasena tok. Ning iki aku nggawa wadyabala sak pengadeg saka negara Ngamarta. Heeh. Ya saka Karang Kadempel. Aku nampa utusan saka ngersane Bapak. Bapak sapa? Bapak awake dhewe. Semar to. Heeh. Iki aku napa dawuh saka Bapak Semar, Bloko Suta wae. Kowe aja piye-piye nek aku ora basa karo kowe, kowe aja piye-piye nek aku ora tata krama karo kowe. Mergo kowe dadi juragan ki rak nek nang kene. Nek karo anak buahmu, karo murid-muridmu, karo karyawan-karyawatimu. Iya. Nek kowe karo aku, kowe karo adimu, kowe kan biyen Bagong karo Petruk kowe ora tau kok sing jeneng do saling basa membasa kowe ora tau. Terus karepmu nampa ngomong kowe omong nek nampa dawuh saka bapak ki. Ha iki ngene. Bapak ki dawuh karo aku, Bagong, wis 40 taun kok aku ora tau ngerti glibete Petruk wiwit jaman Petruk tak tundung saka Karang Kadempel lunga karo anak bojone. Saiki 40 taun aku tanpa ditunggahi Petruk ki aku ki kangen. Mergo kanan Karang Kadempel sepi nek ora ana Petruk. Lah kula nggih, aku ya terus muni ngene, Truk. Piye? Kowe muni kowe wangsulaning bapak piye? Aku ya muni ngene. Lah cengelmu kuwi, Pak. Bapak to ngono kowe. Heeh, kowe ra ya apal to karo aku. Ken biyen aku karo bapak ora tau kok sing jeneng ngajeni. Mergo ila jare daplok. Bagong ki ora bakal iso kuwalat nek karo Semar. Terus ya aku ya sageleme dhewe karo Semar. Ah cengelmu, Pak. Petruk ora enek to anggap ora rame. Lah rumangsamu aku bendina urip karo kowe iki apa? Kira-kira kowe iki ora bersyukur apa kepiye? Neng bapak terus wangsulan, aku ki wis 3 dina iki kebayang-bayang Petruk. Tulung golek ana saiki Petruk dangkane ana ngendi, papane ana ngendi, nek mati ya tuduhno sareane ana ngendi, ning nek urip ya Petruke bayangan ning Karang Kadempel meneh. Lah iki mula aku anane aku arep rene iki aku arep mboyong karo kowe, Truk. Bloko Suta. Nek umpama sowanku iki ming dhewe mesti ming tok paido. Jalaran kowe iki nek wis sugih, kowe ndedet sithik terus gembela sirahmu gleleng pacakmu. Kowe terus lali karo sedulur. Apa meneh nek aku sowan mrene dhewe, mongko kanthi kanan omahmu sing apik, bojomu cacahe 7. Mongko ayu kabeh, kowe gedhe-gedhe kabeh. Apane, Gong? Anu karepe iki lho, Ndara. Oh, lah iya. Nek aku rene ra mung tak sepeleke, nek aku sing rene tok ra mung tak sepeleke. Mula aku nggawa Ndarantasena, aku nggawa lancur-lancur Pandhawa, malah aku uga didharekke karo Sinuwun Baladewa. Ha saiki kowe muni ya. Kowe kira-kira nek kowe isih tresna karo bapak, kowe isih pengen males budine bapak, nek sartane kowe kelingan karo lelabuhane bapak ning kowe biyen, jaman kowe cilik nganti gedhe dimuktekke, nganti saiki kowe ditundung bapak. 40 tahun sing kepungkur kowe melayu ning kene, kowe saiki wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda, bapak mbutuhke karo kowe leganana, kowe tak boyong bali ning Karang Kadempel, Truk. Kowe lah. Ya jagat pangestu Ngrawahyu Bathara jagat, ya bandaku, ya jagatku, ya doyaku, ya amal-amalku dhewe. Gong. Piye? Aku nampa aturmu iki kok kaya serik sak jroning atiku. Sik. Kowe aja ngilang-ilangi karo lelabuhane bapak lho kowe. Kowe kok sajak nesu bareng aku omong nek bapak mbutuhke karo kowe arep tak boyong ning Karang Kadempel. Hah? Kowe kaya ora rena atimu kowe iki janjane sugihmu ki sugih berkah apa ming sugih muspra tanpa guna ta, Truk? Sik. Duk, ana ning mburi kono, ning mburi kono. Kados pundi wis ning mburi kono. Iki rembuke wong lanang, wong wedok ki ora pareng nek melu rembuke wong lanang. Ya wis, ayo ya Dio. Monggo. Ayo, monggo. Ayo.
Iki rembuke wong lanang ora entuk dirungok. Iki rembuke wong lanang ora entuk dirungokke. Lah tobat. Iki do arep kerengan apa kepiye? Lah tobat wis ana ayo do ning mburi kono ayo do ning mburi yo. Yo Dik yo. Ayo Mbak Yu. Ah kono do ning mburi kono. Kono do udut-udut apa kepiye kono. Wedok kok kon udut ora. Wis Kang. Piye? Nek kowe arep mboyong karo Petruk arep tok jak bali ning Karangkadempel sepurane aku ra iso. Lho. Masa? Bloko Suto aku ra iso. Sebab apa kowe muni ra iso, ha? Kowe aja ngilang-ilangi. Bapak ki butuh karo kowe. Bapak ki sing momong kowe wiwit kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti celaprak. Bapak ki nguripi karo kowe. Kowe nek ora ditemu karo bapak kowe wis modar. Modar ya men. Sing ngakon sapa Semar kok dadak nemu karo Petruk? Hah? Saiki apa kira-kira Semar ora ngelingi nek jaman nalika ana lakon Petruk tundung. Aku ditundung nganti keloro-loro atiku, keloro-loro rasaku. Bojoku dikepiyekke karo bapak Semar. Semar mula sara kepiye karo Petruk, aku keloro-loro gong aku ra sudi. Aku ra iso nek tok boyong. Wah, ya saora-orane kowe iki ya asung bolo bekti sartane kowe iki males budine wong tuwa. Ora iso. Nek kowe arep mboyong karo Petruk, gandeng Petruk kuwi mbiyen lelu saka Karangkadempel kanthi kahanan sing keloro-loro. Nek kira-kira Bagong utawa satriya lancur-lancur Pandhawa sing arep mboyong karo Petruk ning Karangkadempel, kudu ngrasake keloro-loro kayata dene Petruk mbiyen ingkang ditundung saka Karangkadempel. Truk elinga, Truk. Betul kok. Wela. Kowe iki dinengke kok malah saya ndodro. Anane kowe mbiyen ditundung ki rak mergo kowe ndelok kuluputan karo kakekne Semar. Nggih. Pancen bener. Pancen bener, Raden. Rikala semanten kula ndek keluputan kalih bapak, kula gawe gelo atine bapak. Nganti rikala semanten kula ditundung kalih bapak mergo bapak wis emoh nyawang rai kula. Kuwi rak perkara biyen. Ngono. Perkara Semar nundung karo kowe kuwi rak wis perkara sing wis kapungkur. Wis 40 taun sing kepungkur. Lah saiki Semar wis menehi pangapura karo kowe minangka anak kudune ya gentenan njaluk pangapura karo Semar. Mergo mbok menawa pangapuramu nalika semana ora ditampa karo kakekne Semar. Kowe tak jaluk kowe manuta, Truk. Kowe manuta tak boyong ning Karangkadempel mesakno karo kahanane kakekne Semar. Heeh. Kowe aja sageleme dhewe lho, Truk. Dumeh kowe wis sugih apa kira-kira kowe iki arep lali karo sedulur. Mergo muktine anak ki mung arep dikanggoke nggo wong tuwa. Bener. Apa sing wis diaturke Bagong kuwi bener, kuwi ora kleru. Muktimu saiki iki ora bakal iso ndadekke berkah sartane ora iso ndayani marang uripmu, Truk. Nek kowe ndek bondo donya kowe kekemul derajat pangkat ning kowe lali karo wong tuamu, kowe ora eling karo bapakmu sing gula wentah kowe wiwit cilik nganti kowe gerang, kowe ora bakal iso ndayani tumrap uripmu. Mengki riyen. Sampeyan enten mriki jejere ming daya. Lan kamangka kula niki sing di omah. Teges kula sing kedayoan. Ora ana jamak lumrahe dayoh kok arep mboyong karo sing di omah ora gelem diboyong ning dayohe meksa karo sing di omah. Bikat. Napa perlu kula undhake bodyguard sak pengadeg? Kinarya ngruda paripaksa sampean tak kon minggat ora gelem. Ayo. Minggat. Ya wis. Kun. Wah niki mengke malah bodyguard-e metu kabeh niki malah nyemelangi niki. Kowe kok kebangetan timen karo wong tuwa. Oh kowe ora eling karo labuhane bapakmu kowe ora iso males budine Semar. Minggat. Pun. Petruk angger kocap ngoten niku bahaya. Angger kocap bombeng sirahe. Mangka sakniki pun sugih nek jaman riyen mono ngombe-ombenane mung banyu tape. Nek sakniki pun mumbasan pun duwe dhuwit mbok menawi omben-ombenane sing gepengan nika
menungso ora tatanan. Aku ki sing di omah kok arep di purba karo dayoh. Tumenggung Jaka Rabya kula wonten dawuh. Rene, istaken dawuh Sulun. Anggro sesumbar mawalindo pume koncengku maluduk kuntur ketok lo membak penyone roko mambang Jaka Rabya wonten dawuh juragan samangke juragan kantong bolong nimbali dhateng sawanipun ingkang abdi pun Jaka Rabya. Kaya ana dayoh loro. Monggo dayohe cenanangan. Marane omahe wong mara dayoh mertamu ora nganggo subasita. Monggo sing cangkeme amba kae mau ngentekke panganan sepirang-pirang. Keparengipun kados pundi? Kae wong loro kae undurna. Nek wong loro kae kira-kira nggawa wadyabala mergo mau sumbare neng ngersane juraganmu omong nek wong loro kae nggo wadyabala sak pengadeg njagane kira-kira aku berguguk ngutha maton ora gelem diboyong ning Karang Kademel. Kersanipun juragan kados pundi? Ning ngerti ya? Anane aku nesu-nesu kaya ngene iki sejatine mung samudana. Ngaten. Ya. Sebabipun dasaripun menapa? Aku menawa wis sak pirembugan karo istri-istri nggodha saloka. Nek to aku arep mbangun desane bapak ya desa ing Karang Kademel. Ning aku wegah nek janji wong loro kae ngerti apa sing tak gayo. Tanggap sampun tanggap. Kula mriku apal kalian pambeganipun juragan kantong bolong. Kawit rumiyin panjenengan mriku mboten tau tatit. Kersa menawi badhe dipun biyantu dening sinten kemawon. Lah ya, mergo aku moh nek engko aku wis kasembatan, engko aku wis sukses, aku ora sudi nek aku disengguh karo menungso sing bantu karo aku. Mula aku arep mentas dhewe, aku arep apa-apa aku arep iso dhewe. Isaken dawuh. Budhalo, tunggu isaken dawuh. Nyuwun pamit sak mangke kula badhe ngunduraken dhateng wadyabalanipun sinten mulu? Bagong. Oh nggih, Lurah Bagong. Mbok menawa nggawa wadyabala sak pengadeg sisan wadyabalane undurna. Mergo tak kira wadyabalane luwih sithik timbane wadyabalane awake dhewe. Nyustaken dawuh nyuwun pamit. Juragan, hati-hati supaya bocah cilik. Ya. Pancen tak sengaja. Aku gawe samudana ben Bagong kuwi ndek Panyakrabawa nek aku wis lali karo sedulur. Kamangka ora kasunyatane ora kaya sing dipikir Bagong, kasunyatane ora kaya sing wis tak aturke mau. Aku ki lahir batin arep bantu desane bapak, aku arep bangun desane Karang Kademel. Ning aku moh nek nganti Bagong karo Ndara Antasena kae mangku ngerti apa sing dadi kayuanku mergo aku ya moh dibantu. Wong aku wis sugih kaya ngene, aku wis mukti. Kamukten karo tak nggo mulyake bapak males budine wong tuwa tak tata sama penggati sawe gendiri.